pemirsa, ketemu maneh karo channel Malegini Keluarga Sederhana. Pemirsa ya, alhamdulillah mae wis kembali lagi eh kerja ya pemirsa, iki wayahe istirahat. Alhamdulillah mae iki wayahe makan malam ya pemirsa. Jadi wong iki metu makan malam. Dadi iki mae ya wis dikon mangan kaya ngene iki mangi wis bahasa Indonesiane ngene. Ya udah kamu lah makan dulu gitu. Terus aku bilang iya. Cuma iki mae urung lesu pemirsa dadi ya urung mangan. Engko nek wis wetenge rondok lesu lagek kaya ngono ya pemirsa. Alhamdulillah mae dapet istilahnya majikan sangat-sangat baik. Mudah-mudahan mae yo betah, mudah-mudahan orangnya baik selamanya ya pemirsa. Jadi mae ben tambah kerasan, ben tambah betah, ben muleh-muleh membawa berkah, entuk duit akeh, kena dinggo kebutuhan keluarga ya pemirsa. Kemungkinan ana pemirsane mae sing muni kenapa mae gak jelasno lungone iki nyerep apa piye ngono. Ya sebenarnya mae nyerep juga pemirsa. Tapi yo piye yo enak nginap. Jadi alhamdulillah untuk majikan sangat-sangat baik pemirsa. Wonge wis tuwek. Wis tuwek tapi baik. Dadine yo nek dijak omong mae yo doprok ngene iki pemirsa. Soale kan nek wis kadung ngomong kuwi iki suwe banget. Terus ya seperti biasa kan nek wis tuwek iki di bulan baleni dikon engko kadang kon resik-resik ya seperti biasa pemirsa dituwer sret ngene. Dadi ya wis serah lah mae wong bedinane ya mae mbiyen ning Jakarta pemirsa. Ya seperti itu. Terus alhamdulillah iki loh seperti dipotong pemirsa. Iki mang anakku telepon pemirsa, "Mae potong rambut kaya ngono." Tak bilang, "Oh gak le, mae gak potong rambut. Tak iket, lho, tak jepit." Aku bilang, iki lho pemirsa. Jadi mae pas dolan ning gone Mase kon mek jepitan mae milih sing kaya ngene pemirsa. Soalnya jepitan sing ditekuk. Ya seperti itu. Kenapa mae lunga? Gak ana penjelasane. Kok lara-lara lunga kaya ngono. Nek masalah iku pemirsa ben keluargane mae karo mae sing ngerti ya pemirsa. Nek ngerti ya alhamdulillah. Cuma mae lunga ora ono masalah apa-apa ya pemirsa. Soal iki mae dhewean. Sendiri di dalam rumah. Jadi yo pengene mae yo kanggo anak-anak, kanggo suami, kanggo keluarga. Ben iso tambah berkah kaya ngono. Alhamdulillah mae ya wis izin karo pake karo anak-anak. Dadi mae yo gak pikiran pemirsa soale siji wis pamit. Yo ape piye neh. Kadang mae yo mikir jaba pemirsa, wong jaba iki lho. Soale kan wong jaba kebanyakan nek wong pola sithik ki sing darani ngene lah, ngono lah, ngono. Ngene salah, ngono salah. Engko ya intine wong urip kanggone salah ya pemirsa. Mbok bener kaya apa ki nek di mata orang yang tidak suka pada diri kita sendiri mesti ya elek ae.
ombenane pemirsa. Kanggo mak iki mok sak tegukan. Nek pas ketelak sak tegukan. Dadi nek pas nyapu ngepel entek loro pemirsa. Nah niki ku langsung diklumpukno dibuat. Ya wis pemirsa ya aku tak makan malam. Soale yo iki wis bengi, wayahe makan malam. Engko dilanjut lagi tak ngambil. Mau makan malam dulu. Iki wis tak cepakno. Piringe gak usah ngisai. Bismillahirrahmanirrahim. Iki masake ora masak dhewe pemirsa dadi tuku. Dadi mak ini kene gak masak. Mau bantu-bantu tok pemirsa. Alhamdulillah mangane bebas pemirsa ya. Apa goreng telur entok, pakai telur asin boleh juga. Tergantung bikin mie juga boleh. Karek jerene ibu kon nggo piring kaya ngene pemirsa. Ben kaya ning restoran. Dikeki engko karek buak. Maklum pemirsa ya. Mak pertama selingak-selinguk.
Alhamdulillah pemirsa sudah selesai yo. Terus kenyang. Lah iki kuwi pemirsa yo. Kan ibu senengan iki make ditudono. Nek pengen gawe mie panggonane ning kene. Nek pengen dadar ndok panggonane ning kene. Nek pengen mangan telur asin panggonane ning kene. Dadi intine alhamdulillah pemirsa yo, mae masalah panganan kuwi bebas. Engko nek metu ngono ki yo ditekoki pengen mangan apa, nasi padang apa mie ayam apa wis pokoke tergantung mae pemirsa. Tapi mae yo jawabe yo terserah ibu. Dadi ki mau ditukokno nasi sama sambel pemirsa, terus sayur sama telur asin ki isek duwe dhewe. Jadi ya seperti itu pemirsa, alhamdulillah setelah sekian lama 21 tahun mae gak lunga ning Jakarta ya pemirsa. Dadi niki mae berangkat lunga akhirnya dapat majikan menurut mae ya pemirsa sangat baik. Kenapa mae muni sangat baik? Dari pertama ki mae wis diwenehi ngerti iki. Bariku istilahnya memanusiakan manusia pemirsa. Oga enek adate kowe sapa yo jagong biasa ngene. Ibu jongokne kursi mae biasa ngene diajak ngobrol omong-omongan kaya ngono pemirsa yo. Dadi oga merasa sepi, oga merasa mae lagi pertama mlebu cara ngono. Mae ngrasakno iki wis kaya ning kene pirang-pirang tahun. Intine ngono pemirsa wis nyaman. Jadi menurut mae alhamdulillah mae wis sangat nyaman. Ya wis pemirsa yo kaya ngene ae mae minta doanya buat semuanya yo muga-muga mae pulang membawa hasil yo pemirsa. Membawa apa yang dicita-citakan mae sekeluarga dan bisa cita-citane anake mae bisa terpenuhi ya pemirsa. Wis kaya ngene pemirsa ya, untuk sementara iki mae bikin konten makan malam sendirian di rumah. Wassalamualaikum. Apabila ada kata yang tidak berkenan di hati pemirsa semua, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Nima KB, terima kasih yang sudah mendukung dan mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki lancar, dipermudah segala urusan, termasuk Mae dewi ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe, ditutur abang-abangnya, ben iso ngikuti channel Mak Legini Family. Dadah.